Sugeng enjing para siswa lan sugeng pepanggihan malih ing piwulang basa Jawa wulangan kalih kanthi irahan tema kasenenganku pasinaon setunggal kang ngrembug babar wawasan maca gladen 1 gawe ukara pitakon. Kepriye? Wis pada siap to? Coba saiki ayo mbabar wawasan utawa ngembangake pikiran kanthi nyemak gambar iki. Ing gambar iku katon apa, Cah? Ana bocah bal-balan. Ana sing maca buku ing ngisor wit. Ana bocah wedok loro lagi dakon. Lan uga ana sing lagi seprengan. Saka sawijining gambar bisa kababar akeh cerita. Kepriye carane? Bisa kanthi mangsuli pitakon-pitakon panuntun kaya tuladha iki. Apa sing kok tindakake nalika wayah ngaso? Wangsulane, aku dolanan karo kanca-kanca. Sapa sing senengane bal-balan? Wangsulane, Dimas senengane bal-balan. Sapa sing seneng maca buku perpustakaan? Wangsulane, sing seneng maca buku ing perpustakaan iku Bima. Apa ana sing senengane dolanan dakon? Wangsulane, kepriye? Sing senengane dolanan dakon ana, yaiku Rini lan Kunti. Coba ya, Cah, mengko critakno. Apa sing biasane kok lakoni karo kanca-kancamu yen wayah ngaso? Cah, saka wangsulan-wangsulan iku mau yen ditata lan diurut ukarane bisa dadi sawiji cerita mangkene. Aku dolanan karo kanca-kanca. Dimas senengane bal-balan. Sing seneng maca buku ing perpustakaan iku Bima. Sing senengane dolanan dakon ana, yaiku Rini lan Kunti. Bocah-bocah, saiki diterusake nggih ing teks pinilih. Coba rungokno diwaos ibu dhisik, banjur tirokno lan semaken sing temen tandha maca koma lan tandha titik. Saiki dina Selasa. Bocah kelas 1 wayahe olahraga. Dimas karo kanca-kancane padha bal-balan. Dimas pancen seneng bal-balan. Sakliyane bal-balan ana ing sekolahan, Dimas uga melu sekolah bal-balan. Oleh latihan sengkut banget. Besok yen wis gedhe, Dimas kepingin dadi pemain nasional sing kondang.
Wacan ing dhuwur mau wacanan kanthi patitis ya Cah. Sabanjure ngancik gladhen siji yaiku gawe ukara pitakon. Ukara pitakon, apa to tegese ukara pitakon kuwi? Ukara pitakon yaiku ukara kang mbutuhake wangsulan yen ing basa Indonesia diarani kalimat tanya. Ayo dicoba nggih, gawe ukara pitakon sing ana gandenge karo wacan ing dhuwur mau. Kepriye carane? Ngrembug bab ukara pitakon ana tembung-tembung kang bisa digunakake pitakon, yaiku tembung apa, sapa, kapan, ing ngendi, lan kepriye. Tuladhane mangkene. Saka ukara saiki dina Selasa. Ukara pitakone dadi saiki dina apa? Saka ukara bocah kelas 1 wayahe olahraga. Ukara pitakone sapa sing wayahe olahraga? Dimas pancen seneng bal-balan. Ukara pitakone sapa sing senengane bal-balan? Lan ukara pitakon ing ngendi Dimas oleh bal-balan? Mangkono mau ya Cah, tulodo ukara pitakon bisa kok terusake dhewe minangka gladhen utawa latihan ulanganmu. Alhamdulillah, gladhen siji wis bisa karampungake ing dina iki. Kanggo gladhen 2 lan 3 bakal disambung terusake ing minggu ngarep ya Cah. Wis tak cukup semene wae nggih. Mugi saged pinanggih ing sanes wekdal lan swasana kang linangkung sae. Sehat, kuat lan berkas. Pangapunten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.